Sugeng rawuh para sedherek sedaya dhateng Kutha Malang. Sakmenika para wisatawan namung pangertos apel batu damel angsul-angsul saking Malang. Nanging sakniki wonten alternatif liya yaiku olahan tempe saking sentra industri Sanan. Ingkang manggen dhateng Jalan Sanan, Kelurahan Purwantoro, Kecamatan Blimbing, Kutha Malang. Sentra tempe Sanan niki sampun bikak turun-temurun saking taun 1800-an. Lan tasik buka nganti sakniki. Sakmenika proses pembuatane tempe kripik Sanan. Bapak SBY mawon sampun sowan dhateng mriki. Monggo sederek sedaya ngajak sanak famili lan rencang-rencangipun ngramekaken sentra industri tempe Sanan menika. Sumangga lakung rumiyin atur kula. Kupat ditutul dorong, sedaya lepat nyuwun pangapura.